dina iki sisan gawe pancen Begawan Wiyasa. Aku sing dina iki sing nyidra Begawan Wiyasa, pancen iki gawe aku. Jan wong ora slamet tenan. Wong kejem kok ora kaya kuwi jan elok tenan. Kakang Prabu yen to pancen mengkono Kurawa ora kena digawe becik. Pancen dina iki timbangane Begawan Abiyasa kuwi mban cindhe mban siladan. Sing ditresnani mung para Pandhawa ora gelem tresnani karo putu liyane. Ora bodho banget to kuwi. Lah sing ora gelem sowan iki Kurawa kok. Kowe pedak bodho iki apa ki sowan yang pertapan ngaturaken sedaya kalepatan kula. Ngoten. Menawa wong apik ngoten niku ora. Aku pes dumeneng ratu, jumeneng dadi pangeran niku obah topat-topat. Apa meneh jenenge Sengkuni, sampeyan dadi patih ya ora awet ora sak jeke urip sampeyan mati nggih, Pak Cilik Sengkuni. Dan oh, sampeyan tuwek titenono, ora san dadang gambleh. Ya. Ayo arep apa? Dinten menika Kakang Prabu kersa ngunduraken Eyang Peremban napa mboten? Ora susah tak balekake. Tegakno, lilakno Begawan Abiyasa. Yen to pancen ora gelem balekake ngundurake Kanjeng Hyang Wiyasa. Ayo. Apa njaluk? Kura tak sampurnake dina iki. Kartomarma, cekelen iki.
Lumayan. Apa rek? Itu keris. Kerisnya siapa? Kerisnya Citraksi. Reng, apa? Tak omongi, keris kuwi wesi aji. Coba kaya ngopo tak delok ora. Mbok demok ora burung ilang dayane kok. Walah kling. Kok genah keris tukon saka alun-alun lore kok kementus. Tak omongi ya rek. Apa? Ngene ya, wong nyekel keris kuwi kudu dicocoke karo sing duwe. Cocoke piye? Jenengmu ki rak gareng. Heeh, iki diitung sik. Ana Caraka Data Sawala padha jayanya maga. Lho. Dibogo ki mburi. Heeh. Lah terus ora ngerti. Lah tegandengane, lah ngene. Percaya ora kowe? Oh iya saiki percaya aku. Piye. Nah ngene lho. Dicocoke karo luk iki lho sing minjak minggo iki. Oh iya. Terus ngitung ngene. Ana Caraka dol. Wedhus sih. Tek dol iki lho. Wah, pokoke dian tenan. Toprak. Ora jane wong ki ngopo iki? Neng ngarepan kok malah beker nakur. Karep iki gek kepiye kuwi? Toprak.
Kowe iki ra mudeng to? Mboten. Toprak, toprak, toprak. Toprak, toprak, toprak. Wong sing dipoyoki kowe. Lah kok malah kowe iki melu. Lho, iki mau rak moyoki kowe. Moyoki pripun? Saiki aku tekon. Ayo, toprak, toprak. Iki apa? Ning niku rak colahe jago. Nggih, nggih. Oh, bocah iki kok agek krasa. Weh, keterangane Bagong ki moyoki aku. Madani aku madeg. Toprak, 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 toprak. Madeg ora kowe. Rek, apa? Kowe butuh duit. Ya butuh. Nek butuh duit, engko nek ketemu Suwatama, kowe muni yo, "Hai, toprak, toprak, toprak." Ngono. Ora dikai duit. Apa iya lho, aku dikai 5.000. Apa iya kandhani kok maido. Ngene piye? Hai, toprak, toprak. Hai, toprak, toprak. Ngono. Heeh, gampang. Mudiano. Ajar. Wirang. Mas, tak omongi Mas. Apa? Tak omongi ya. Ya piye? Hai, toprak, toprak, toprak. Kae pira, Reng? Kae matamu kuwi. Ditempiling e. Lah kok ya goblok men genapi anak jaran kok. Wong edan brusuk wong gerak. Janaka mati dening aku kowe. Ya. Wah. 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 Aduh. Wah. Maman, Mbah, ngatos-atos ya. Ketoke wong edan-edan ngrusui wong Pancakara. Nek Bendandara atur kula. Nggih pripun? Perkara Janaka gampang. Ning Punakawan mang dhisik. Oh, ngaten. Nggih. Petruk nika mang cekel. Mang bondo tangane, mang srimpung sikile,
Mengke Mang Dadung gurune Mang Geret kula tuthuk ana watu ndasik.